wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel kabeh wis. Disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesar wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen akhire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki ya Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi, Amin. tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah kene kok Lah muni Pak Cahyo tok aku ra mbok cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kemeruh. Oh alah. Aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin malan. Ya nun sewu, piyai loro sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemi ta. Nggih. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki. Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Siji anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem bakul. Masa mendem bakul? Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengedan lho. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah, Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Mulya. Ayo, ojo kalah no.
Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rek kae aku bojomu ya.